wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nggih nuwun para sesepuh miwahanem ingkang rawuh wonten dalemipun Mbah Nuk utawi keluarganipun Mbah Darum sedaya. Ing wekdal menika keluarganipun yoganipun Mbah Darum dipun kuasakaken ngedalaken rejeki saking pangeran rupi ambengan menika kadamel sedekah krana Allah taala lan nyedakahi anggenipun pengiling-ilingi nggih menika Mbah Darum kaliyan Mbah Asih anggenipun ninggal donya sakmenika mapan wonten alam kubur awit dipun sedekahi mugi-mugi Mbah Darum kaliyan Mbah Asih diparingana jembara kubure padang margine ketrima ngamale diampunana sedaya dosanipun lan dosa-dosanipun lan dilebeni swarganipun lan Gusti Allah mangsuli kawilujengan dhateng keluarganipun Mbah Darum lan Mbah Asih wilujenga wiwit dinten menika terus laminipun asala karidhoanipun Allah taala lan pangestunipun ingkang dipun sedekahi lan ketambahan baikipun para sesepuh miwahanem ingkang rawuh wonten mriki sedaya kemawon. Kejawi menika anggenipun rakit sekul suci ulam sari rasa kadamel caos pahormatan dumateng Gusti panutanipun Kanjeng Nabi Muhammad segarwa putra lumengseripun dhateng sahabatipun sekawan Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali awis sedaya dipun caosi pahormatan sareng-sareng nggih panyunanipun nggih nyuwunaken Syekh Supangat wilujeng anggenipun Mbak Muk lan sak keluarganipun anggenipun pengiling-ilingi nggih menika Mbah Darum lan Mbah Asih anggenipun ninggal donya sakmenika mapan wonten alam kubur awit dipun pengiling-ilingi lan dipun kentun doa mugi-mugi kalih Allah taala diparingana jembara kubure padang margine ketrima ngamale diampunana sedaya dosanipun lan dilebeni swarganipun lan Gusti Allah mangsuli kawilujengan dhateng Mbak Muk lan sak sedherekipun wilujenga wiwit dinten menika terus laminipun asala karidhoanipun Allah taala lan sahabatipun Kanjeng Nabi Muhammad lan ketambahan baikipun para sesepuh miwahanen ingkang rawuh wonten ing mawon. Lan terus caos mulai dateng Kanjeng Nabi Adam, Ibu Hawa, Bapa Angkasa lan Ibu Bumi lan terus caos mulai dateng para nabi, para wali, para pandhita, para guru, para suhada, para mukmin, para petua, para empu awis sedaya dipun caosi mulai sareng-sareng nggih panyunanipun nggih nyuwunaken Syekh Supangat wilujeng anggenipun Mbak Muk lan sak sedherekipun anggenipun ngempal kajat niat anggenipun pengiling-ilingi para leluhuripun nggih menika Mbah Darum lan Mbah Asih mugi-mugi Mbah Darum lan Mbah Asih kalih Allah taala diparingana jembara kubure padang margine ketrima ngamale diampunana sedaya dosanipun lan dilebeni swarganipun asala karidhoanipun Allah taala lan ketambahan baikipun para sesepuh miwahanem ingkang rawuh wonten ing mawon. Lan caos mulai dateng tiyang sepuhipun Bapa Rina Ibu Wengi ingkang maringi wekdal rinten kelawan dalu lan ngawuningani dateng cikal bakal lan akal bakal cikal bakal dusun Garungan lan Banjar pekaranipun Mbak Muk lan sak keluarganipun lan medeni malih dateng dinten 7 pekenan gangsal sasi 12 taun 8 Windu sekawan wuku 3 dasa lan dinten nas lan kala lan sangar kala dina kala sasi naga taun jabu wuku lan sak cariting dalan lan medeni dateng dinten ringkel jalma ringkel aryang kala kubur dinten uwas lan sangaring taun lan medeni malih dateng dinten tali wangke sampar wangke sare agung kala dite dengan gugudan sengkang turunan ingkang dipun lenggahaken wonten dinten Jumat Legi kadamel pengiling-ilingi nggih menika leluhuripun Mbak Muk kali sak keluarganipun nggih menika mengiling-ilingi anggenipun mengiling-ilingi Mbah Darum kaliyan Mbah Asih anggenipun ninggal donya sakmenika mapan wonten alam kubur awit dipun pengiling-ilingi lan dipun kentun doa
Mugi-mugi para leluhuripun kalih Allah taala diparingana jembara kubure padang margine ketrima ngamale diampunana sedaya dosanipun lan dilebene swarganipun lan Gusti Allah mangsuli kawilujengan dhateng Mbak Muk lan sakeluarganipun wilujenga wiwit dinten menika terus laminipun asala karidhoanipun Allah taala lan ketambahan doaipun para sesepuh miwahanem ingkang rawuh wonten mriki sedaya kemawon. Lan terus mulih dhateng Nabi Khidir, Nabi Ilyas kang rumeksa toya lan daratan lan terus mulih dhateng Syekh Subakir kang ngumbali tanah Jawi lan terus mulih dhateng Nabi Sis lan Sunan Kalijaga kang jagani kuda rencana wonten saben-sabenipun Mbak Muk lan sak keluarganipun nggih nyuwunaken Syekh Supangat Wilujeng anggenipun pengiling-ilingi nggih menika Mbah Darum lan Mbah Hasik anggenipun ninggal donya sakmenika mapan wonten alam kubur awit dipun pengiling-ilingi lan dipun kentun doa mugi-mugi kalih Allah taala diparingana jembara kubure padang margine ketrima ngamale diampunana sedaya dosanipun lan dilebene swarganipun lan Gusti Allah mangsuli kawilujengan dhateng Mbak Muk lan sak sederekipun wilujenga wiwit dinten menika terus laminipun asala karidhoanipun Allah taala lan ketambahan doaipun para sesepuh miwah anem ingkang rawuh wonten ing kemawon. Lan terus mulih dhateng bumi barzah kadamel makam roh jisimipun nggih menika Mbah Hasih lan Mbah Darum awit dipun pengiling-ilingi lan dipun sedekah lan dipun kentun doa mugi-mugi kalih Allah taala sageta disampurnaken wangsul dhateng asal mula-mulanipun jisim turut wangsul dhateng Nur Muhammad Qorid jisim maknawi wangsul dhateng Nur Muhammad Dini jisim latif wangsul dhateng Nur Muhammad Ka sageta sampurna wangsul dhateng asal mula-mulanipun asal Adam wangsul dhateng Adam asal Nur Muhammad wangsul dhateng Nur Muhammad asal Allah wangsul dhateng Allah sageta sampurna wangsul dhateng asal mula-mulanipun asala karidhoanipun Allah taala lan ketambahan doaipun para sesepuh miwahanem ingkang rawuh wonten mriki sedaya kemawon. Kejawi menika anggenipun Mbak Muk lan sakeluarganipun anggenipun ngrakit pisang setangkep anggenipun ngawuningani dhateng Mbok Dewi Fatimah garwa Mbah Mendo Ali anggenipun suwita dhateng guru nabine lan anggenipun nyesep wonten dusun Darungan lan aksak lan anggenipun nyambut damel sageta slamet wilujenga wiwit dinten menika terus laminipun asala karidhoanipun Allah taala lan ketambahan doaipun para sesepuh wiwahanen ingkang rawuh wonten mriki sedaya kemawon. Kejawi menika anggenipun ngrakit apem kadamel ngintun doa dhateng Mbok Asih lan Mbah Darum doa dadosa penuntun lan pegodhongipun lan mugi-mugi Mbah Asih lan Mbah Darum kalih Allah taala diparingana jembara kubure padang margine ketrima ngamale diampunana sedaya dosanipun lan dilebene swarganipun asala karidhoanipun Allah taala lan ketambahan doaipun para sesepuh miwahanen ingkang rawuh wonten widya kemawon. Kejawi menika anggenipun ngrake jenang sengkala kadamel nulak kala bika kalanipun Mbah Asih lan Mbah Darum anggenipun ninggal donya sakmenika mapan wonten alam kubur lan kala bika kalanipun Mbak Muk lan sak sederekipun sedaya sengkala ingkang sampun dumawah dadosa kawilujengan kang dereng tinulak maring Allah kantuna slamet rahayu wilujenga wiwit dinten menika terus laminipun asala karidhoanipun Allah taala lan ketambahan doaipun para sesepuh miwahanem ingkang rawuh wonten sedaya kemawon. Kejawi menika anggenipun ngrakit jenang sepuh utawi jenang abrit kadamel milujengi nini asmara bumi lan kaki asmara bumi sela ingkang dipun trepi griya Mbah Muk lan sak sederekipun sedaya bumi kesyukuran kejemberan sageta slamet wilujenga sak jawine wangun wilujenga sak lebete wangun wilujenga sak raja gadhawanipun wilujenga sak tanja tanem tuwuhipun wilujenga sak ingon-ingonipun wilujenga wit dinten menika terus laminipun asala karidhoanipun Allah taala lan ketambahan doaipun para sesepuh miwahanen ingkang rawuh wonten mriki kemawon. Nggih kula cekapi anggen kula ngiyaraken bok bilih wonten kekiranganipun lan kesisipanipun Gusti Allah maring jangkep lan Gusti Allah
maringi kabul menapa ingkang dados niat saha hajatipun Mbak Muk lan sak sedherekipun sedaya. Nggih sumangga Mbah To kula aturi barokah doa kang wilujeng.